Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Dan kalian ki ora bosen ndelok videoku sing biasane iki masak sayur santen terus. Dadi dina iki aku meh nggawe cemilan. Berarti aku ki isih duwe pisang awak sing wis kematengen. Pisang koyo ngene iki nek ning nggonku jenenge iki pisang awak. Pisang ki nek wis kematengen koyo ngene, nek meh digoreng tepung, mesti tepung iki ngluntung diwi-diwi. Terus rencanane iki pisange meh tak gawe pisang karamel coklat keju. Iya, ala-ala Mbak Lili pastinya. Pertamane pisang iki dikupas terus dibelah dadi loro. Terus dipipihne nganggo tangan ngene iki wae. Ben modok tipis pisange. Terus dipanaske teflone. Aja do salvo karo teflonku sing wis gosong silite, arep wis gosong silite koyo ngene iki, tapi isih apik ya lur. Anti lengket iki masih berfungsi dengan baik. Terus mauke wis tak dokoni margarin, ora lali karo gula pasire, men pisang iki dadi karamel. Karamel menurut aku ki yo modok gosong-gosong ngene iki, tapi ora sing gosong banget ya lur. Kan pisang karamelku wis mateng, gek langsung wae arep tak topping. Pertamane tak taburi coklat meses, tapi rasa akeh-akeh mergane pisange iki wis manis banget. Nek wis ngono, gek diparutne keju. Kan tampilane wis menggoda banget iki. Mauke kur dadi 2 piring, terus aku engko meh gawe meneh lah, iki ki cukup dienggo anak-anakku wae. Sadurunge dientekne anakku, aku meh ngicipi dhisik. Wis penasaran banget aku karo rasane dan ternyata enak pol, manise pas, dicampur karo kejune sing gurih, jan mantul tenan. Lah iki bocah iki wis moro. Tak takoki piye rasane, jare enak Bu. Lah kok tumben men duwe ide ngene iki mang saka ngendi? Malah ngono kuwi bocah. Dadi lur sing duwe pisang kematengen gawenen kaya ngene, tak jamin bakalan nagih rasane.